ing wanci Srapsaya Bagaskara tunggang Ancala. Prabanira pinalang mega parandene paripaksa nrabas gayuh ngakasa ing kiblat Pracima Bramarkata. Sandya kala semela selaning kayon nyang jodhog pating jenggunu uruting Cakrawala. Langit biru kasurata ing wangarka kingkin yayah netrane nganggo rapuh ingkang remuk-rempu nedheng prihatin. Prabangkara rumangsang wiyat mandungi mega pethak lumaris estine kadipawaka ngidri jagat. Ing purwa kaliputan petenging Himanda sineling gebyaring kilat atit humajari kemendhenging kukus Sendawa kang ngemuli laladan kuru hanenggih ajanging perang ageng Bratayuda Jaya Binangun.